munggahipun Pak Kadus. Maju terus. Ya. Belok kanan. Ayo. Lurus. Nggih. Nuwun sewu. Nggih, ngapunten lujeng sonten Bapak Minal Aidin wal Faizin nggih. Mugi-mugi sonten menika saged nuju prana katur sowanipun para kanca saking Sangsekerta. Nggih, selamat sore Pak Petugas. Wonten Pak Mukarom, wonten Pak Supriyono nggih, sugeng sonten Bapak Pak Kadus sugeng sonten nggih. Iki ora Bapak kok Mas Kadus. Niki Mas Kadus. Mas Kadus. Kok senom kok Bapak lho. Ayo. Pancen di era globalisasi perangkat desa sekarang sudah digubah menjadi sing nom-nom. Nggih, mun didaur ulang. Daur ulang. Dadi sing iso mengikuti perkembangan zaman. Iso cekel komputer bareng ra iso internetan. Nah sing sepuh-sepuh sok ora iso ngono kae. Mas Kadus, nggih. Nyuwun gending napa monggo? Lajeng sonten Mas Kadus. Nggih. Palaran. Nggih, Palaran. Pangkur. Ganti berkahi karo Didik Sandra. Pak Kadus sik bujangan, sindene ya sik kenyo, sing perawan iki. Pun putra satu. Putra satu Oh, kok. jujur ya. banget Pak Kadus iki. Mbok sampean iki sanjang. Pangapunten Mbak, pangapunten tak kira Putra sik Kadus. bujangan nggih. Jebule iya. garwane nderek. Ngapunten, nggih. Oh Mas Toyo rawuh Mas Toyo. Yang dari Mamang Tambirjo. Ya rawuh Mas Toyo kalian Ibu. Sugeng sonten Mas Toyo nggih. Tanggane banjir iki Mamang Tambirjo iki. Nggih diaturke pararane monggo para kanca.
Wangi udan nyambut gawe yo. Ayo Mari kecampur Bapak Kadus.